pangapunten kula niki di samping ndampingi kanca-kanca mualaf kula niki nggih ndampingi kanca-kanca pengusaha. Kabare UMKM niku, kabare kanca-kanca pengusaha. Duit niku sakniki golekane kok angel ngoten lho. Rono-rono kok golek duit kok gak ning rupane iki ning ndi. Ndelik. Bareng winginane konangan 74 kg Mas. Wah, lah ya bener. Makanya Sayyidina Umar bin Khattab iku umpama ana wong senengane nimbun iku layak dihukum mati. Soale wong nimbun niku nyebabno ekonomi niku mboten jalan. Mulane nimbun niku termasuk dosa gedhe. Lah sakniki umpama ana wong nimbun dhuwit 4 miliar. Soale biaya nyalon niku 4 miliar. Iki DPR tok. DPR sak Indonesia niku ening 3.000 napa mboten? Lebih. Lah nek DPR 3.000 kabeh ning omahe nyimpen dhuwit 4 miliar, anggone kanggo 2029. Lah 4 miliar ping 3.000 piro? Kene duit diubeng-ubeng no digoleki ning ndi yo duit lah kuwi apa dadi emas 74 kilo. Ha Kaji Ridho niku bobote mung 8 sakmono gedene. Wis 8 sakmono gedene. Lah 74 iki sak piro? Tapi kalau diceritani Pak Eko jere saiki dadi emas palsu. Lah kok disimpen ning brankas. Palsu didum-dumno wong dijaluk oleh ta ora ya? Ya Allah, makanya nimbun niku mboten angsal. Mulane termasuk belajar dari zakat niku yang mentasarufkan. Aja sampai harta niku ditimbun. Pun kula lajengaken. Gharim niku wong sing kebulet utang, najan wong sugih utange krana maslahah utawa nyirep fitnah. Asin futai bagian asabi kang kaping 7 iku al-huzzatu pira-pira wong kang perang. Alladzina rupane wong akeh laisa kang ora ana iku lahum kedue alladzina apa marsumun den daftar fi diwanil murtazikoti ing dalem buku catetane wong kang nampa zakat, nampa bayaran. Fayusrafu mongko den tasarrufaken ilaihi maring huzah apa sahmun sak bagian. Wa ingkanu senajan ta ana sapa alladzina iku aghniyaa pira-pira kang sugih i'anatan krana nulungi lahum maring alladzina alal ghazwi ing atase perang. Sing nomor 7 sing berhak nerima zakat inggih punika tiyang ingkang berjuang jihad perang di jalan Allah. Dudu pegawai negeri sing wis oleh gaji, dudu TNI sing wis oleh gaji tetap. Dia tidak terdaftar dalam bayaran gaji pemerintah, tapi ikut berperang. Nah, orang ini dikasih bayaran satu bagian dari zakat, walaupun mereka kaya. Dadi ning wong sugih, karyawan pun jalan, popo jalan, ening perang jihad fi sabilillah. Wong sugih iki melu, tapi ya dudu TNI, ya dudu polisi, ya dudu wong sing wis digaji negara, mung melu perang tok. Lah orang yang ikut berperang dan tidak digaji, dia berhak mendapatkan apa? Zakat. Tapi nek teng mriki mboten enten nggih, ngenten iki nggih. Dalem wong kula gadah kanca TNI jere, wah, doa yang paling mustajab itu doanya TNI. Nah, doanya TNI itu apa, Pak? Ya Allah, jangan ada sampai perang, ya Allah. Ya Allah, jangan sampai ada perang. Kue digaji tapi kok ora perang. Tapi saat ini merdamel niku nunggone MBG karena nunggone apa wi? Wah, kula gadah kanca TNI seneng alhamdulillah Pak Yai, TNI sak mangke dados mandor alhamdulillah. Wis iku jihadmu aku. Iku perangmu. Tapi gara-gara oleh gaji ra sida jihad aku. Nggih. Dadi TNI nek ndonga piye? Muga-muga ora perang. Tapi umpama perang kaya TNI ora oleh bab zakat. Perkara dhewe wis oleh gaji. Aku mbayangno sampeyan hisabe gedhe sampeyan. Antarane mergawine karo gajine niku lho cara dihisabno piye sampeyan. Kowe medeni yo. Nggih. Pegawe-pegawe sing ati-ati. Nek menawa teng mriki enten pegawe, aja sampai makan gaji buta. Nek dadi guru yo sing wekel. Maksudnya ngulang jam 7 yo jam 7 tet, aja teko setengah 10 ngoten.
Wong gajimu iku mlebu jam 7 mulai jam 2. Iku ya dilakoni, masuk kelas jam 7, pulang jam 2. Lah nek di luar kuwi jangan-jangan kita makan gaji buta. Wong sakniki enten usum niku lho, napa nek absen nganggo HP niku lho napa? Mula gadah guru, kanca guru niku enten lho. Ora ngulang tapi iso absen karo mlaku. Ceklok lho. Niki pun ngulang, Pak. Walah. Lah ngene iki sampeyan hisabmu piye? Medeni. Guru teng pondok kula niku enten 57 guru. Sing lanang tok 57. Mboten enten sing rokok jiblas, mboten enten sing rokok. Kiyaine ra rokok, mosok gurune rokok. Iki mboten enten sing rokok. Pondok kula niku steril rokok. Ya pendakane wong Ponorogo Madiun dolan nguran rokok gak karu-karuan. Ya Allah, ya Allah. Pondok kula niku steril rokok. Mboten enten rokok. Pondok kula niku kiyaine sak gurune mboten enten sing rokok. 57 guru mboten enten sing rokok. Lah ngoten niku ya Allah ya Rabbi ya Karim. Pangapunten. Terlambat 2 menit. Iku mau disurati kalau Dewan Pendidikan. Pokok luweh saka 2 menit, terlambat 2 menit disurati. Kartu putih surati. Harap besok Jumat jam 7 pagi menghadap Pak Kiai. Sarapan bareng. Jadi guru dan kula niku nek terlambat 2 menit sarapan Jumat kalih kula. Dadi njenengan sarapan bareng kalih kula. Nggih namung kula tangkleti kok iso terlambat enten napa kan. Wah ngoten wis cathuk ora karo-karuan. Dadi lawo enak kaya apa jere ya ora enak. Kula terangke 2 menit sak pelajaran. Nek sampean ngulang sedina 4 pelajaran berarti 8 menit. 8 menit umpama ana 100 dina saka hari aktif berarti 8 menit ping 100 berarti 800 menit. Lah 800 menit padahal sak jam niku mung ana 60 menit. Berarti kowe setahun terlambat pirang jam wae. Cuwat bar wis sekuwak apa nek, Pak. Supaya hisabe ku enteng. Kadang-kadang kita mboten dadi pegawai sak penake dhewe. Pas dadi PNI pedita-pediti, pas dadi polisi penggerak-penggeri, pas dadi guru PNS, tapi tanggung jawab ora dilakoni. Sampai makan gaji buta. Piye dik mung ususe dawa wetenge gedhe. Wis pegawe mung nang pegawe. Pun kula jengaken wong sing perang di jalane Gusti Allah sing ora kecathet ning gajine negara. Asin futai bagian sing terakhir ataminu kang kaping 8 iku Ibnu Sabili, Ibnu Sabil. Sapa ku Ibnu Sabil? Wa huwa uta Ibnu Sabil iku alladzi wong. Syakhasa wa huwa utawi al iku alladzi wong. Sakhara kang jenggereng sapa alladzi utawa kang lunga metu sapa alladzi. Mim balati saking negarane alladzi yusafira supaya lunga sapa alladzi fi ghairi maksiatin ing dalem liyane maksiat. Awijtaza utawa liwati sapa alladzi fi ing dalem balad. Fayu ta mongko den wae sapa alladzi ingkan lamun ta ana sapa alladzi iku faqiron wong fakir. Wa ingkan lamun ta ana iku lahu kedue alladzi apa malun bondo bibalatin ing dalem negara akhir kang meneh ya uktiya mongko den paringi sapa alladzi biqadri bulghatihi kelawan kira-kirane sangune alladzi. Ibnu Sabil sing terakhir sing nampa zakat ya iku wong sing luka saka negarane krana nglakoni barang sak liyane maksiat, mbah kuliah, mbah mondok, mbah pengin melakukan perjalanan nyambut gawe utawa apa tapi ora oleh gawe, dia keluar dari negaranya, dia keluar dari daerahnya bila dia miskin, fakir. Kalau dia punya harta di negara yang lain, dia boleh diberi sesuai dengan uang sakunya. Nek cara teng mriki paling gampang golek Ibnu Sabil niku napa? Bocah mondok, bocah kuliah, saliyane bocah mondok, bocah kuliah napa? Sarkup niku termasuk napa mboten sarkup? Pak Bambang paham sarkup? Sarjana kuburan. Jadi pindah dari kuburan satu ke kuburan yang lain niku OOP. Berarti sampean ora tau sumpek. Wong sing tau sumpek mesti tau sarkup. Wong nek sumpek konconan wong niku aluk konconan wong mati. Konconan wong dikhianati ae. Akhirnya nek pengin gak khianati konconan wong mati. Jadi Ibnu Sabil itu orang yang pergi dari daerahnya untuk melakukan selain maksiat. Lah ziarah niku maksiat napa mboten?
Mboten, berarti nggih termasuk zakatmu mbok enak sarkup angsal. Mbok kaekno bocah mondok angsal, mbok kaekno bocah kuliah angsal. Niku teng kula niku enten. Wingi lare Lampung diterke ibuke. Kula titip anak kula Pak Yai, 7 tahun kula titipke. Kok suwe Bu? Nggih sak luluse. Lah mangke mboten angsal wangsul. Niki nek wangsul gak iso balik. Mboten saged balik mangke. Pokok ya ora oleh mantuk. Ngoten lha iki. Lah ngeten iki termasuk sapa? Ibnus Sabil. Enten lare Palu, Maluku nggih ngoten. Karo wong tuane gak oleh tenan. Enten sing daerah emas sampai dik biyen rame wong golek emas niku sampai PNS libur gara-gara padha ndunguri mal daerah pundi? Daerah niku nggih enten lare mondok tengen kula enten niku blas ora mantuk. Soale nek mantuk ora iso bali, kendaraane angel, apa-apane angel. Niku jenenge napa? Ibnus Sabil. Niki sakderenge bahas wadhaif wonten setunggal kali pertanyaan. Nggih. Ini kaitan dengan tempat kami kan anak sekolah bayarnya di sini, padahal rumahnya juga jauh. Zakat itu di internet di rumahnya anak itu apa yang diukur di sekitar madrasah itu. Nggih. Beda di kursi menarik berkaitan dengan sabilillah. Ini guru ngaji, guru TPA yang mungkin boleh dibayar terus guru ngaji Quran, itu masuk di sabilillah. Sabilillah namanya. Nek teng kitab niki mboten enten sabilillah, entene huzah wong sing perang. Nek teng mriki mboten enten kata-kata napa? Sabilillah, karena Syekh Imam Ghazali niku pun jelas al-huzah ora disebut sabilillah. Soale kok nek disebut sabilillah, kok iso mendefinisikan sabilil khairat. Sabilil khairat niku wong sing ngambil jalan kebaikan. Dawuh Imam Ghazali, nek wong sabilillah oleh nampa, mbok arani sabilil khairat, mongko sing berhak nrimo zakat niku wong sitok tok. Sabilil khairat tok wis cukup. Liyane rasa disebut kan wis cukup. Ngekei wong fakir ya sabilil khairat, ngekei wong miskin ya sabilil khairat, ngekei amal ya sabilil khairat, ngekei wong sing gharib ya sabilil khairat, wong ngekei apa sing mualaf ya sabilil khairat. Berarti gak ini bagian liyane. Mulane beliau termasuk langsung mendefinisikan al-huzah wong sing perang. Terus tentang zakat, pangapunten. Dalam bab zakat niku kula jenengan nek kepengin intiqalul mazhab niku kudu satu qadhiyah. Satu qadhiyah niku syarat rukune apa sing batalke kudu jangkep kabeh niku satu qadhiyah. Lah kadang-kadang niku gaduh-gaduh. Soalnya Indonesia niku kreatif sekali, Pak. Salate melok Imam Syafi'i, pakaiane melok Imam Hanafi. Kok zakat gaduh-gaduhne, Pak. Imam Syafi'i niku nek cara berpakaian kullul badani khurrati niku aurat. Kabeh pakaiane, kabeh awake wong wedok niku aurat. Illal wajha wal kafain fis shalah, kecuali wajah dan telapak tangan itu pun di dalam salat. Nek selain salat kudu nganggo niqab. Nek wong kene nek ngaran nganggo cadar, iku Imam Syafi'i. Tapi Imam Hanafi ora, wajah dan telapak tangan selain sholat juga tidak dikatakan aurat. Lah kene gaduh-gaduh. Pakaiane wong wedok-wedok melok sapa? Hanafi. Salate melok sapa? Syafi'i. Zakat lucune, Pak. Imam Syafi'i zakat itu harus nganggo kutul balat, nganggo apa sing mbok pangan bendinane. Ora oleh nganggo dhuwit niku Imam Syafi'i. Tapi nek saliyane oleh. Lah niki gaduh-gaduh nek ning sekolahan kongkon nganggo duit, tapi bapake nek zakat nganggo beras. Gaduh-gaduh. Wah, sampean piye hitungane iki? Nggih, cara kula ngeten. Pripun, Mbah? Nek satu qadhiyah, nek jenengan zakate beras, berarti anak-anake ya kudu nganggo apa? Beras. Adapun sing ning sekolahan iku anggepen sedekah. Niku lebih aman. Itu lebih apa? Aman. Koko nek nganggo duit sampean nganggo beras iku cek mukhtalaf alaih. Halah Ustaz zakate ning sekolahan nganggo duit. Lah nek kita nganggo beras ya wis lah. Le iki koko dicatet gurumu zakat ra apa-apa, nggo sedekah, awakmu tetep tak zakati nek nganggo apa? Beras. Terus jarak
Termasuk mazhab Syafi'i niku kula jenengan zakat niku tidak boleh naklul balad, tidak boleh memindah negara. Negara niku ukurane cara kriki nggih Korea desa ngoten niku. Dadi umpama kita niku desane munggut Sri Rejeki kene, zakatnya ya ditasarufkan di sini. Selama di sini masih ada mustahik. Kecuali nek ning kene wis ora ana mustahik. Kaya negara Qatar niku kabare, tapi tenan mbah ora ya ora ngerti aku. Aku yo diceritani kanca-kanca. Sing teng mriko, Qatar niku mboten enten mustahik. Dadi negara Qatar niku bingung zakat diparingno sapa. Akhirnya terus diparingno negara-negara berkembang kados sampean-sampean ngoten niku. Lah apa sampean ngalih ning kono terus? Dadi mustahik dhewe setahun ra ya sugih. Saged dipahami Kak nggih? Nggih. Dadi nek dalam urusan naklul balad, urusan perpindahan kota atau urusan duit karo beras, nek pindah madhab kudu satu qadhiyah. Nek madhab Syafi'i yo lakoni sesuai porsine Imam Syafi'i, nek Imam Hanafi, Maliki, Hambali ya wis padha pelajari madhab Imam Syafi'i piye, madhab Imam Maliki piye sak qadhiyah. Aja kok gaduh-gaduh. Mau sing masih tamat guru ngaji, TPA guru ngaji teng masjid itu kita bisa masuk loh. Mustahil mau sakit buat. Itu ada yang mengatakan sabilul khairat, tapi pendapat itu dhaif. Sabilul khairat itu orang yang berbuat kebaikan, Mbak. Guru ngaji, guru TPK niku nek sabilillah teng tafsir pundi mawon jenengan padosi niku maknane al-ghuzah, wong sing perang. Dalam sabilillah sing diarteni guru ngaji, guru TPK kiai niku konteke sabilil khairat. Cara Imam Syafi'i nek mbok arani sabilil khairat ya ora usah nyebutke 8, nyebutke 1 ra cukup. Paham? Mulane nek cara mazhab Syafi'i nek saged dihindari. Tapi ada satu ulama Imam Qaffal itu mengatakan sabilillah itu bisa diartikan sabilil khairat. Jadi nek guru TPK, guru ngaji, Mbah Mudin kok nampa zakat dan dia meyakini berhak menerima zakat, itu pendapatnya Imam Qaffal. Tak dudoi imame, sampean sok ben ning akhirat iso. Kula dari Imam Qaffal kok. Yes. Saged dipahami nggih? Tapi jumhur Syafi'i selain Imam Qaffal menolak. Antun jenengan derek sing masyhur apa sing dhaif? Sing masyhur, wah aku ku ora wong sing perang kok Kang. Aku nek zakat ora nampa, lah nek hadiah aku nampa ora apa-apa. Hadiah niku bisaroh niku lho. Bisaroh ngoten niku. Masa guru kene, guru TPK ngekeki masa pendak zakat cah saya ojo cah ngesakno. Nggih, momen niku awise seluruh. Aja muni Indonesia nggonku ra eneng lho ya. Umat dan aku itu kayaknya dibuat sabilillah. Nggih. Ya wis iku pendapate sapa? Imam Qaffal. Nggih, tak dudoi pendapate Imam sapa? Imam Qaffal. Dan kadang barang sing lemah niku menyelamatkan. Nggih, barang sing lemah niku moto menyelamatkan. Lemah syahwat akhirnya yang menyelamatkan dari zina. Lemah ekonomi menyelamatkan dari judi. Wes pokok bangsa mati ngadang nggih menyelamat. Itu pendapat dhaif, pendapatnya Imam Qaffal. Oke. Wadhaiful qabidi utawi pira-pira wadhaif bagian apa penggaweane wong kang nrimo wahya utawi wadhaiful qabid iku arbaatun para papat. Al ula utai kang pertama iku ayabama yen to paham sapa qabid annallaha azza wa jalla stune Allah azza wa jalla iku aujabah majibahken sapa Allah sarfahu ing nasrapaken mal ilaihi maring qabid liyak via supaya nekani utawa nyukupi utawa liyukfa supaya den cukupi apa hamuhu sejane qabid wayakun lan ana sapa wayakun lan ana apa mal iku aunan nulungi lahum maring qabid alat taati ing atase taat fa inistana mongko lamun to amri pitulung sapa qabid bi kelawan mal alal maksiati ing atase maksiat kana mongko ana sapa qabid iku kafiron wong kang ngufur li an umillahi maring pira-pira nikmate Allah azza wa jalla mustahiqon hale kang hakilil bukti maring adoh wal maqdilan den bendu minallahi subhanahu wa ta'ala saking Allah subhanahu wa ta'ala
Kita setelah belajar tentang muzaki memberi, apa yang harus dilakukan orang yang menerima zakat? Yang pertama, orang yang menerima zakat itu harus paham bahwa Allah mewajibkan orang yang mampu untuk mengeluarkan zakat agar mencukupi kebutuhan kita orang yang 8 asnaf ini. Maka gunakan harta itu untuk menolong kita taat kepada Allah. Lah nek harta zakat yang kita terima digunakan untuk maksiat, maka orang itu mengkufuri nikmatnya Allah. Wah, rada abot iki ya, rada abot ya. Kiai abot tenan kiai. Kiai niku abot tenan. Misal ana Kaji Ridho maringi kula dhuwit 300.000. Mikire Kaji Ridho kan nulungi kula berjuang ning pondok. Lah nek kira-kira tak nggo mabuk atau tak nggo judi online, medeni napa mboten? Medeni. Sami kados niki kula dik wingi niku ndepeni tanah wakaf. Tanah sing kula tumbas karo kanca-kanca pengurus kangge bangun pondok. Niku enten 618 ngarepe Pondok Putri Pas. Niku regane 400 juta. Kula sak kanca nembe gadah dhuwit 100 juta. Ditempo setahun 300 juta. Kula matur nggih sungan dengokke muga-muga kula sehat. Nek enten kanca-kanca jamaah nderek nggih kula tampi, namung kula paringi werta. Nek ora melu yo tak duwiki dhewe tak kono. Tapi kae wektu setahun. Oh nggih Pak Yai, setahun lho nggih. Nggih muga-muga sehat kula. Lah nek ora sehat yo muga-muga sehat. Lah ngoten niku rak Kaji Ridho maringi kula kan mikire oh paling yo dienggo duwiki tanah. Tapi umpama tanggo maksiat, kira-kira Kaji Ridho napa mboten? Ya ridho wong Kaji Ridho ora ridho ki piye to? Ya masa Kaji Ridho ora ridho ya saru. Lho pangapunten, berarti kita termasuk wong zakat diwajibno Allah ning gone muzaki diparingno wong karo wong dienggo maksiat. Jenengan maringi anak yatim niku cara bayangane jenengan digawe apa? Bayar sekolah, terus tuku buku, sak bali ngoten nggih. Dadak terus dienggo main apa ngoten niku? Cara sampean ridho ridho napa mboten? Lah nggih, berarti wong sing ora nggunakno dhuwit zakat kanggo kepentingan taat ning Allah, berarti ngufuri nikmate Gusti Allah. Ataniyatu ta kang kaping pindho iku ayaskura yen to nyukuri matur nuwun sapa qabit al-mu'tiya ing wong kang paring. Wa yad'u lan ndongaaken sapa qabit lahum maring mukti, wa yatnalan ngalem sapa qabit alaihi ngatasé mukti. Sing nomor 2 etikane adabe nalikane kita diparingi zakat tiyang ucapno matur nuwun. Masyaallah matur nuwun jazakallah. Mugi-mugi juga Allah bales panjenengan bi khairin kelawan kebagusan jazakallah bi khairin. Utawa basa Jawa matur nuwun, mugi-mugi Gusti Allah sing bales, lemah teles Gusti Allah sing bales, mugi-mugi jenengan panjang umur sehat. Lah ngoten niku matur nuwun ndongakno ngelem. Wa yakun lan ana apa syukruhu, syukure qabit wa doa lan dungane qabit iku bi haitsu la yukhriju ora ngetokaken apa syukruan doa angkaunihi saking anane. Napa ning ngarani muzaki iku wasitotan lantaran walakin nau tapi nestune muzaki iku toriku usuli nikmatillahi dalan tumekane nikmate Allah ilahi maring qabit. Tetapi sekiranya matur nuwun niku bersyukur kepada orang yang memberi sekiranya tidak mengeluarkan. Sang pemberi sejati itu sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Muzaki itu sebagai lantaran penghantar nikmate Gusti Allah. Ngeleme yo matur nuwun Kak, sedaya nikmat saking Allah mugi-mugi jenengan diparingi usia ingkang panjang. Matur nuwun muga-muga Gusti Allah bales. Itu harus keluar. Gusti Allah kudu muga-muga Gusti Allah bales kanthi balesan ingkang sae. Niku kudu enten nyebut ke Allah. Aja sampai matur nuwun kane gak ning sampean aku terus piye Gusti Allah hilang. Aja sampai ngelem sang pemberi zakat muzaki, ndongakno muzaki menghilangkan status Gusti Allah sing sebagai sang pemberi hakiki. Saged dipahami nggih? Soalnya kan wong sing nek ngelem wong sing maringi tambah kaya ora ning Gusti Allah tambah. Ngene iki cara gak ning sampean aku ora iso mangan Kak. Piye yo?
Ora ndongakno apa-apa, ora wis pokok panjang umur ngono wis. Gusti Allah ora disebut baban pisan. Lah ngoten niku mboten angsa. Wali tariqi lan iku tetep kedue dalan hakun utawi hak min haitsu ja'ala saking sekirane ndadekaken hu ing hak sapa Allah Gusti Allah tariqon ing dalan wa wasitotan lan lantaran. Pancen Gusti Allah memberi apapun itu mempunyai jalannya. Ora kok ngekeki bondo donya langsung ceblok kon dhuwur langit, ngekeki pangkat ceblok kon dhuwur langit mboten. Wa dzalika utai mengkono-mengkono tarik iku la yunafi orang ilangaken apa dari ru'yatan nikmati ing ningali nikmat minallahi saking Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji, berterima kasih kepada orang yang memberi, itu sebagai hak kita bersyukur kepada Allah. Kanjeng Nabi waqad qala mongko teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man usatawi sapane wong iku lam yaskur ora matur nuwun sapa man Allah ing annasa ing menungso lam yaskur mongko ora matur nuwun sapa man Allah ing Allah. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ora matur nuwun ning gone menungso wong niku mboten matur nuwun tengene Gusti Allah. Berarti hakikate matur nuwun Kak jenengan maringi kula zakat, mugi-mugi Gusti Allah bales kanthi kesaenan. Ngoten niku wong matur nuwun karo wong iku berarti matur nuwun karo Gusti. Kok sampean ndang sok hakikat. Dikei zakat iki umpama sampean gak rene, Gusti Allah tetep maringi kula. Ini mangkal wong napa mboten? Mangkal wong to. Sampeyan ana wong mbok traktir mangan perkara lesu terus wonge mangan ngene. Gusti Allah ning kei rezeki min haitsu la yahtasib. Iki sampean gak naktir Kak, aku tetep wareg mbok dalan kondi. Mangkel ngomong. Wong wis kene sing bantu, sing nulung, tambah dheke ngilangno matur nuwun. Dadi mulane Kanjeng Nabi dawuh sapa wong matur nuwun ning gone menungso, berarti dheke matur nuwun ning gone Gusti. Sapa wong ora matur nuwun ning gone wong, berarti ora matur nuwun ning gone Gusti Allah. Wa qad atnalan teman-teman ngalem sapa Allah azza wa jalla ala ibadihi ngatasi kawulane Allah fi mawadi'a ing dalem pira-pira panggonan ala a'malihim ing atase pira-pira penggawean amale ibad. Wong Gusti Allah lho ya sing ndadekke amal sing ndadekne kawula. Ana kawulane ngamal ngoten niku lho Gusti Allah ngelem. Padahal wa hale utawi Allah iku khaliquha kang ndadekaken amal. Nahwa qaulihi ta'ala sepadane dawuh Allah taala ni'mal abdu innahu awwab. Nikmah iku sak bagus-baguse sapa al abdu kawula utawi Yakub utawi Ayub innahu stune Ayub iku awwabun wong kang akeh baline marang Allah ila ghairi dzalik maring liyane mengkon-mengkono kala taala. Gusti Allah taala gawe Nabi Ayub niku nabi ingkang sabar. Sabare Nabi Ayub niku dikersakno karo Gusti Allah. Lah Nabi Ayub purun sabar dilem karo Allah. Ni'mal abdu innahu awwab. Niki sampun jam 3. Kok ora krasa ya ngaji. Sak jam setengah ora krasa. Apa ditambahi 2 jam setengah ngono. Jenengan ya keselen apa ora krasa terakhir? Kok ndang sing semangat aku tok sampean terus ngenang ngene ngoten. Nggih mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Iki monggo badhe niki jamaah asar sareng badhe jamaah sareng ngerengan napa belanja napa sembako murah. Niki sembako murah jenengan blonjo cuma kula sak kanca sampun jamaah takdim. Niki kula semadosan kalih Gus Muhyiddin Mojokerto nggih. Gus Muhyiddin semadosan ngirim kursi kangge pondok, ngirim loker kangge pondok. Nggih enten kursi elek-elekan nganggur-nganggur ngoten niku disor pondok mesti kangge teng mriku. Niki semadosan badhe niku kula teng Lamongan gadah niki mako khaulipun Mbah Yai Sairozi. Njenengan nate ngrawuhke Yai Sairozi Lamongan. Lah niku sakniki khaule. Keleresan dalu niki ingkang isi kula. Monggo sareng-sareng ndonga mugi-mugi ingkang hadir teng mriki dipun paringi ketetapan iman lan Islam, dipun paringi badan ingkang sehat wal afiat, dipun paringi rezeki ingkang berkah melimpah, anak ingkang shalih lan shalihah. Al-Fatihah.